saya katakan ya, apa salahku ning dilupotku wong sing rasa piro koyo aku iki masalah asmara mung kebagian loro ditinggal luna alasan recetnya merga ngapeti tresno anyar musing lio gusti tulang pari ngono asmara ukal-ukalan teko wayah mongso utang teko wajem pituringan loro turun siap nompo denya saiki disanding wong liya tahu nekatku mencintamu kowe malah milih ngepoti tresno liyane ternyata aku kok iso ya, kok tegel ya, wong kaya aku masalah asmara mung kebagian loro. Tambahi kenyataan, kengajari
liyane. Ternyata aku tutu siji-siji nih. Bapak-bapak tunggu kejam.